Jangan tanya berapa, tapi tanyalah pada diri kalian sendiri, sudahkah kalian berbagi untuk saudara kita yang membutuhkan. Matur suwun kanggo kanca-kanca dulur-dulur kabeh sing wis berdonasi, sing wis mempercayakan amanah iki neng aku ya. Alhamdulillah setelah 3 hari iki aku open donasi terkumpul sekitar 22 juta lebih ya, dan kuwi terus bertumbuh, terus bertambah. Insyaallah dulur-dulur kanca-kanca iki tak amanah nih langsung neng dulure dhewe sing neng Kalimantan Selatan. Semoga uang iki bukan sedikit, tetapi insya Allah banyak untuk saudara kita yang membutuhkan. Dari kami untukmu saudaraku. Lah dana 22 juta ku mau, lah gue kan wis engko bertambah ya. Terus tak update, dadi engko mulai blonjo barang engko tak update. Terus engko saldone tambah sak piro, kurangi sak piro. Nah, engko blonjo niki nang Surabaya, dadi aku baru teko Kediri iki langsung arah Surabaya, terus engko kan nyebrang. Nah, sak durung nyebrang iku blonjo dhisik mergo nek engko nggawone neng kene nggone teko Kediri kan kabutan. Lah engko sing cedhek Surabaya, engko sak mampune. Nah, engko sak umpama duwe sik turah, engko ditukokne neng kono lah sing gak kena dampak kan. Kira-kira iso ya blonjo neng kono. Lah iki bukan acara terencana ya, tadi dadakan. Mulai telung dino wingi aku nge-up neng story Instagram, neng Facebook, karo neng WhatsApp. Alhamdulillah antusiasnya dulur-dulur sepatut jatuh jempol ya, mulai tekan eneng pengusaha, terus klub-klub motor, klub CB, terus akeh lah pribadi dan lain-lain wis sembarang kabeh kuwi semoga-moga lemah telus tanduri klopo sing bales sing kuasa ya cah. Pokoknya sing mbok wehne muga-muga dibales langsung insyaallah. Nah, prepare kuwi telung dino, mulai dino pertama langsung aku masang andang yang mburi kuwi wesi ben dadi engko muat banyak. Nek SCB kan joge cendhek kae, akhirnya tak kei bagel mburi neh, terus diatur ampri ratinge nang mlebu nang mburi. Semari ngono bedale kenapot barang, kenapot ku terlalu banter cangkur babi, tak bedale nang anjuk ini Mbah Gondrong Prambon. Dikek bagele wis mari sing harap kliwon ya tukokne wesi nang pasar. Alhamdulillah wis sembarange lancar. Iki diwi Om Anton KJNR Custom boke iki ditukokne, terus iki boxing dhuwur iki teko gene bosku kita. Alhamdulillah niat apik insyaallah diparingi dalan sing lancar karo Gusti Allah. Nyuwun pandongane moga-moga dina iki aku berangkat gak ning halangan apa-apa, terus budal mulih neh selamat insyaallah saya. Iya, Mas yo iki sumbangane tekan lintas generasi, lintas golongan, lintas komunitas, komunitas CB, komunitas lain-lain. Iki uga tak sebutne, terus aku uga nggawa jenenge komunitas, uga nggawa jenenge opolah jeneng liyane gak tak gawa. Mergo iki mung gawa amanah teko dulur kabeh atas dasar kemanusiaan. Wis ngene, pokoke tekan kanca-kanca sing gak disebutne sepurane sing akeh, wis muga-muga awakmu ikhlas karo sumbangan sing mbok wehi iki. Wis matur suwun. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Udah mulai samet. Sandale kuwi. Dadah. Sandale kuwi ya. Sarik ya. Cepet sing sitoke lho. Cepet sing kuwi lho pedot ingku. Kelo sikone. Kut ibu. Ibu. Tak pikir tak tukok ning nyar. Assalamualaikum. Dadah. Ati ya, Le.
tas iku duwe 4 juta, temu saldo awal 25 juta cek 1 juta. Alhamdulillah, iki wis tekan Surabaya. Iki mau infone saldo terakhir tekan Surabaya 25.065.000, terus tak siko 2 juta. Karena tak blonjo nang daerah iki kene iki. Wonosari. Ana Wonosari tuku susu 300.000. Ketok ora iki. Ketok. Iki sudah 300.000 ya. Karo sembarang-barang aneka eneng minyak telon, terus makanan bayi, tisu basah dan lain-lain. Alhamdulillah kita di korting 110.000 karo ditambahi apa mang? Tisu basah 10 wis matur suwun ya muga-muga barokah toko Amira. Totalnya 1.200.000 wis ngene cah seputar apa? Info iki mau ning lagi besok lanjut perjalanan. Apel. Matur nuwun. Hati ya. Hati Dim. Matur suwun. Ya, siap. Mulutnya bukan biasa, napasnya lewat mulut sih. Oke, relax aja ya. Pidut aja nih, dut. Amin. Alhamdulillah cah iki wis meh budal meh. Padahal nang jadwal jam 10 kapale sadar, ternyata jam 12 sadare. Terus enggak deh, jam piro mau sadar? Oh, jare jam 12 terus mari ngono ternyata sadare lagi subuh ki mau. Akhirnya ngenteni saiki sampai wis jam 6. Tiketnya hargane ora 300, motor 350, terus rapid antigen aku mau 250 wis berarti totale 650 karo 600 tiket berangkat yang Banjarmasin Pelabuhan Trisakti. Wis ngono cah yo sekelas info nyuwun pandongane 21 jam menuju Pelabuhan Trisakti Banjarmasin. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga berkah kagem dulur-dulur sing wis sudi berdonasi. Wis kono nek terus. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Iki wis arepe mangkat cah. Mulai tekan di wingi aku tekan Surabaya sekitar jam
songonan terus nggolei peralatan bayi wingi di Tore Dimas dan kawan-kawan. Mari ngono langsung menuju nang pelabuhan iki. Pelabuhan Perak ya. Alhamdulillah dalane dilancari sembarange, wing wis rapid barang. Dadi syaratnya nyebrang iki kudu gawe rapid test sing antigen sing diogrok-ogrok irunge capek. Kawuri rasane sampai tekan silit-silit dulu. Jadi syaratnya kuwi, terus kemarin ngono tuku tiket hargane per orang 300.000, terus motore 350. Wis alhamdulillah diparingi lancar, diparingi selamat muga-muga ya iki dulur-dulur. Perjalanan sekitar 21 jam tekan kene yang pelabuhan Trisakti Banjarmasin. Iya, Banjarmasin bener kan. Wis ngene muga-muga selamat sampai tekan kono terus sampai balik nih ya. Bantuane dulur-dulur matur suwun sing wis ngewai dukungan moral maupun material, semoga-moga keberkahan ini selalu dilimpahkan kagum dulur-dulur sing wis ndonga nih sing wis ber sedekah iki agendaku iki. Matur suwun kanggo dulur-dulur, semoga-moga selamat sampai tujuan. Paling teko sesuk nek gak seumur iso nek. Matur suwun. Assalamualaikum. Terus diikuti update-ku ya. Moga-moga iso nulungi sedikit meringankan beban saudara-saudara kita yang berada di Kalimantan Selatan sing khususnya sing kena musibah bencana banjir. Iki wis aku wis ngordinasi dulur-dulur Kalimantan, moga-moga gue iso ketemu terus insyaallah dikondisikan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur suwun. Assalamualaikum. Alhamdulillah cah, maaf disik. Ini aku neng ruang medis dari karo konjone kon turun neng gini. Alhamdulillah barokah neng ruang perawat medis. Ya. Maaf sih, wah nila aja senenganku. Alhamdulillah barokah ya. Kunci ya. Lagi rakyat itu buka, uklingannya rakyat nak ngeter. Iye, tapi uklingannya rakyat nak tengok nak itu ngeteni uang pertolongan kau jauh pun, uang lebih lagi. Spanish, ngeteni uang. Ikan rakyat tak cerita.